belajar Jawa bareng. Tetap narasumbernya kita tetap pakai Kang Arya Bumi. Rahayu Kang. Rahayu. Sagung pati. Rahayu. Kemarin kita udah bahas Jawa itu apa, oke Kang ya. Setelah itu kita bahas baktinya orang Jawa itu udah juga, oke. Setelah itu aku pengen tanya ini, Jawa tentang pakaian Jawa itu apa harus sing jenengan gunakan saat ini? Atau hari-hari ini tuh harus seperti ini apa ya, apa gitu loh? Kalau hari-hari ini dipikir karnaval lah Mas. Iya ya. Orang diarani wong Jawa itu ndak terpaku pada pakaian Mas. Oh itu. Yang penting itu tingkah laku. Kewajiban. Bukan terpaku pada pakaian. Lah di era zaman sekarang itu terkadang orang itu terpaku pada wong Jawa iki kudu blangkonan rek. Kudu gawe klambi apa iki jenenge? Surjan rek. Yo surjan. Yo ndak lah. Terkadang kayak gitu. Wong klambian surjan didik dipikir wih iki jas wong sakti. Wah, ya itu rusak kan akhirnya. Ya, padahal surjan iki anget Mas ya. Anget. Kadang-kadang kena gawe ganti jaketan. Ya terkadang kayak gini, kita itu bukan menampilkan piye sih identitas wong Jawa iku. Iya. Yo tutur sapa wong iku bahasa wong biyen lho Mas. Betul. Wakas ora isoan ambek opo-opo. Ora isoan iku maksude ngene ono penggawean, ono tanggane repot bantu. Entengan tangan jarene wong. Entengan tangan itu duduk nyolong Mas. Iku panjang tangan Mas. Tangan iku opo ae. Suka menolong. Bisa iku identitas Mas, bukan karena terpaku pada pakaian. Oh, oke. Lek entengan tangan ya, menolong betul tuh. Cok keliru, lek kedawan tangan iki susah iki Jawa temen tak gaya. Iki Jawa sing yo opo iki? Lah iya, kedawan tangan ya, Bro. Oke. Jadi seperti itu ya. Era sekarang juga lek tak pikir-pikir juga gini, Mas. Ketika kita harus pakai surjan, harus pakai kebaya. Ayo angel Mas. Kadang ini, iki kudu pakan Jawa rek. Tapi untuk menampilkan sesuatu sing pantas lah Mas zaman saiki. Mosok awak dhewe iki umpama ono pertemuan ya lek jarine wong-wong iku budaya iki ono nari mosok klambian biasa ya ora pantas lah. Ciri khas, mempunyai ciri khas lah. Iya. Ben zaman saiki diarani ciri khas wong Jawa iku klambian surjan, blangkonan kan. Blangkon sendiri kan yo ada makna tersendiri setiap daerah. Iku jarine wong budaya Mas. Nek aku dewi kan saruku Mas. Yo wong Jawa iku memang tidak terpaku pada pakaian. Lelaku ngerti ku tak anggap wong Jawa. Iya. Kandan-kandanane wong jaman kene termasuk mbah-mbah. Lek kon niku gak Jawa blas isin kene Mas. Itu berarti mbah-mbah kita ngomong seperti itu berarti maknai itu kita bahasanya apa ya, kalau di sini tuh bilang dilokno, dihina dengan sangat parah. Sangat parah Mas lek dikanani. Kau niku gak Jawa blas wis isin Mas dhewe. Ya kan? Padahal niku lek jaman wong saiki dikarani kau niku gak Jawa blas ya cengar. Iya, tinggal kali Mas. Iya, karena tidak paham kayak gitu. Yo memaklumi lah Mas era-era zaman sekarang ini. Makanya tujuannya jenengan kesini ya sedikit lah, saya sendiri ya juga masih belajar Mas ya, belajar jadi wong Jawa sing teman. Belajar ya berarti. Sama ini belum masuk itu dengan banyaknya ilmu atau banyaknya kebiasaan diturunkan dari nenek moyang dan lain-lain bebuyut. Itu sampai sekarang di era sekarang jenengan masih belajar ya jatuhnya? Ya masih belajar lah. Terus belajar. Iya, orang hidup itu harus terus belajar dan belajar. Ya, untuk menyempurnakan yang dipelajarinya. Ya, betul. Saya setuju itu seperti itu. Oke, misal ini pakaian itu berarti tidak terpaku pada pakaian. Betul.
Lalu untuk bahasa, Mas Miki jenengan kurang atas. Cukup, Mas. Oke. Jadi bahasa Mas, bahasa. Misal kita ngomong bahasa di Jawa itu saya tuh jenengan waktu itu pertama pernah cerita bahasa Jawa itu bahasa sing tua. Sing mana? Apa Hono Coroko iku ta, Mas? Yang dimaksud tua iku. Ya ndak lah, Hono Coroko itu kalau diarani sepengetahuan saya Mas ya. Nggih. Ceritane Mbah-mbah iku Hono Coroko iku sik pingin-pinginane le metu le. Pingin-pinginane. Iya. Oh. Ha lek sampean ngomongno bahasa Jawa tua iku ya kawi iku, Mas. Bahasa kawi itu bahasa pujangga, tidak bisa dipelajari dengan orang sembarangan. Iki ngomongno yo bahasa nih wong saiki kan ngomongmu melip ngono lho. Nah, tapi iki demi pengetahuan ya, Mas. Iki penting. Bahasa kawi itu sing itu ta. Aku ini ya nangkape Mas ya nangkape nggih. Bahasa kawi iku apa yang digunakan di orang sekitaran kawi gitu ta? Bukan ya? Lah, Mas. Bukan ya. Bahasa kawi itu kena apa diarani bahasa pujangga? Kenapa? Pujangga itu kan ini Mas yo. Hanya Brahmana yang tahu. Kasta Brahmana. Yang tinggi lah, bahasa tinggi. Tidak orang sembarangan dan berkasta sembarangan yang mempelajari. Itu saja sudah dirubah Mas di era zamannya. Ya, dirubah. Iya, bahasa kawi sendiri itu sudah berubah sendiri. Iya, kalau lebih detailnya kan saya sendiri kan untuk informasi ilmu seperti itu kan siapa yang merubahnya itu ada sebenarnya. Yo kita kan pengetahuan kan tidak semua saya tahu. Iya, tidak semua juga betul ya Mas. Iya, keterbatasan itu kan ya juga ya seperti saya ini enggak melip-lip kalau pengetahuan itu untuk anak cucu kita kan berangkat dari yang dasar dulu lah kita. Betul. Kembali ke bahasa tadi. Bahasa kenapa kok bisa dikatakan tua? Nah, apa itu contohnya? Iya Mas. Iya. Sampean kok enak ngomong bahasa Jawa ku tua lu. Ternyata lu di Indonesia ku lek sampean ngomong tua harusnya tua itu kan banyak yang tahu. Iya. Lek iki gak harus ngerti Mas. Contoh saja loh Mas. Contoh saja. Ya. Kita sudah bisa membedakan mulai bunga-bunga itu. Bunga. Wong Jawa iki wis iso Mas bedakno. Iki ngono bibit cilik lah. Contoh paling mudah klopo lho Mas. Pohon kelapa. Pohon kelapa. Awak dhewe iki lho wis iso lelure awake dhewe mbae awake dhewe Jawa wis iso bedak-bedakno. Mulai klopo iku cilik meletek lho Mas. Ya. Lah iku jenenge manggar. Ya kan? Manggar. Lah iki kok rodok gede titik jenenge bluluk. Bluluk. Iku itu sing itu. Bluluk sing cilik bunter-bunter sak neker lho Mas. Lah hitungane kan manggar tunas. Iya, lek tunas kan teko nisor. Oh, bukan ya? Iki lek wis klopo wis cukul Mas, cukul teko dukur. Diarani lek sik gurung meletek kon diarani manggar nang jero iki. Iya. Iku bahasa Mas, bahasa pengertian di Jawa sampai sakmono lho. Terus rodok gede titik jenenge bluluk, ya kan? Bluluk, guys. Jenenge bluluk Mas, lek klopo cilik sak neker iki. Iya. Iki kok gede titik, iki jenenge cengkir. Ya kan? Cengkir. Sing agak rodok gede iki. Sedengan itu ya? Nggih. Iki kok gede titik jenenge degan. Degan. Ya toh? Bisa membedakan. Degan itu bahasa Jawa ya? Bahasa Jawa lah. Oh, soalnya kan degan terkenal kan, bahasa Indonesia. Iya. Rata-rata Indonesia jare ini. Iya jare ini tapi. Terus lek gede maneh jenenge klopo. Bedane sakmono Mas. Bisa membedakan antara cilik sampai gede. Iku bahasa wong Jawa Mas. Sudah bisa membedakan. Iya. Bahasanya itu. Misal aku juga pernah dengar itu kayak gini Mas ya. Kalau untuk kamu itu untuk seumuran kita itu
kowe kon koyo ya tole. Nah. Tole kan otomatis cilik sih Mas. Identik ambek arek cilik. anak kecil. Cowok apa cewek iki? Ya Tole. Tole lek apa ya? Lek tole rata-rata lanang ya. Oh, ngono ya. Lanang ya. Engko gede ono sing diarani gerang. Gerang ya. Kan berarti wis gede. Diarani sepuh barengan ya. Sepuh itu apa? Sepuh itu ya tua Mas. Tua. Ojo sampai dadi sepa. Sepa iku apa? Sepa iku ya padha wong tuwa, tapi antara sepuh ambek sepa iku bedane ngene Mas. Ya apa. Lek sepuh iku sing diharapno wong tuwa itu iso nyepuhi wong sing enom-enom ngandani Mas. Ngekeki pengalamane nang sing enom-enom. Tapi lek dadi wong tuwa sing sepa, ya akhirnya dadi bebane wong urip, bebane keluargane. Lek sepa, ojo sampai dadi tiang sepa, dadi tiang sing sepuh. Itu pengertian Jawa. Oh, sampai segitunya ya maksudnya. Sampai orang tua itu dibedakan tuh karena orang sepuh ambek sepa. Nggih, pengetahuane, pengalamane yang diharapkan kan iso getuk tular nang anak putune. Getuk tular apa? Menularkan. Menurunkan ilmunya. Betul. Oh, sampai segitu ya. Iya, teko contohnya teko pring ae lho. Wis terkadang iku susah nang kene Mas ya. Iya apa? Pengetahuane. Nggih. Ojo ngetok pring iki sepawe le Mas. Ojo ngetok pring nang sekitar tanggal 15. Loh, jangan motong bambu di sekitar tanggal 15. Heeh. Loh, lek dipikir awak dhewe gampang. Wong ngetok pring ono dinone ya. Iya. Ono tanggale. Iki jelas arahe nang mistik iki. Iya, betul. Padahal yo ora. Di saat tanggal 15 ojo maneh laut Mas, bulan purnama munggah. Sumber iku kan yo gede sih Mas, munggah nang tanah iku. Lah iku otomatis pring iku teles Mas. Nah, kan mudah gaprek. Iya. Iku lho, pengetahuan iku nang kono. Bukan masalah tanggal iki mistik ndak. Iki masalah penyerapan pring iki gede, makane lek diketok ya cepet gaprek awakmu gawe omah pring ngetokmu tanggal sakmene no. Bukan apa-apa Mas. Terkadang iku informasi ku kurang. Iya. Informasi kurang kate takon yo apa sing ditakokno. Iya. Wong takon tek lho butuh sinau awak dhewe kan. Iya. Aku baru tahu lho Mas. Oh yo kabeh kan yo butuh belajar sih Mas. Iya. Sampai segitu ya. Berarti iya lek kita bahas sampean bilang tadi tuh ojo ngedok pring, jangan motong bambu di tanggal 15. Mesti hitung-hitungannya Jawa gak pas. Lah ngono bisa ya. Seperti itu kan bilang gitu ya. Lah hitung-hitungannya Jawa gak pas. Padahal yang secara ilmiahnya dijelaskan bahwa bambu itu waktu terbesar untuk menyerap air. Makanya digunakan untuk sebuah perabotan atau sebuah bangun rumah itu gampang lapuk. Gampang lapuk jelas ya. Kan karena apa ya istilahnya itu terlalu banyak penyerapan air itu mangkel Mas. Oh, jadi gitu. Iya. Oh, gampang dipangan. Rayap. Iya. Masuk akal. Masuk akal ini. Loh, pengetahuan Jawa itu mendasar Mas. Iya. Ada dasarnya, gak angker ngomong ae ora. Loh, makanya itu. Aku tuh apa ya Jawa itu mistik. Jawa itu hitungan kabeh kok dihitung cek ruwet ya. Cek ribetnya saya itu loh. Ora ruwet, sing gare ruwet iku wonge Mas. Kesini. Sing gare ruwet iku pikirane wonge. Terlalu jauh memikirkan sesuatu. Yo gak nyalano sapa-sapa Mas. Di era zaman sekarang yo memang informasi yo kurang. Iya. Aku iki takok sapa? Betul. Iya, karena kadang-kadang wong biyen iki ngene tok ngandani ojo tok nang lawang. Iya. Terus apa maksudnya tok nang lawang? Mbak Dewi terkadang lho Mas. Emang lho Mas. Kita bisa membedakan tiang sepuh ambek tiang sepa. Nggih. Lek wong biyen niku lek yo bukan semua mbak-mbak sing koyo ngono. Ya, semoga enggak ada ya. Semoga jadi tiang sepuh semua ya. Biyen, mesti aku tak takokno makane kan kadang-kadang arek nom sing kritis iku aku seneng Mas. Kadang-kadang koyo sampean dhewe iki arek nom-noman sing lumpuk nang kene iku kritis, aku tambah seneng asine Mas. Yang ditanyakan iku
sepengetahuan itu yang dilakukan kita. Jangan hanya diam duduk ngrungokno. Aku dewi kan yo bingung ya Mas ya. Iya. Wong diarani yo lek aku guru ya. Kon kudu ngene, kon kudu ngene. Lawan dewi iki padha-padha cangkruk jagongan anjang sono. Piye enake dadi wong Jawa iku sing genah maksudnya Mas. Iya, Ya, bukan kang genah. Wong lek lagu Jawa genah iku enak kok. Iya Genah iku Mas. maksudnya ngerti koncone. Iya. Koncone gak duwe rokok rek tuku, ayo tuku disedot bareng-bareng. Iya. Ngono sih Mas. Iya. Keuntungannya kan nang kono sing gotong royong iki ngene ayo anjang sono nang kono. Tujuane ngelumpuk nang kene kan ngono Mas, gak belajar aneh-aneh. Belajar sakti-sakti wong padha gak isone ya Mas. Oh terlalu sakti iki. Wong padha gak isone kok Padha gak isone. belajar sakti. Awan dhewe kuwi belajar mendasar. Wong Jawa iku sing yo apa sih? Iya, betul. Iku ae yo kangelan lho Mas. Iya. Saiki awan dhewe lho, wong jaman saiki melek bengi esuk turu. Iya, betul. Kerja bakti tanggane kadang-kadang ya turu ya wisan ya. Engko ae lho iku lho. Lah ngarani wong biyen ya langsung dilokno kon iku gak jawab blas. Wis monting pikiran lek kene ya. Waduh opo sing kurang kan ngono. Lah iya. Jarene Jawa ngerti. Ayo. Wayahe dijak kerja bakti isuk bengi dimelek. Gak repotin ngono sih Mas. Kadang-kadang pemahaman seperti itu ku memang sepele Mas. Kok ini Iya. sepele, sangat-sangat sepele sini. Terus aku iki belajar Jawa kudu ngene ada terlalu tinggi lah, terlalu jauh pikiran awake dhewe iki. Piye enake dirembuk bareng-bareng wong ora ana guru, ora ana murid. Ora ana guru, ora ana murid. Kan ngene iki takono rek. Engko lek aku gak ngerti ayo digoleki bareng-bareng. Oh, takono rek. Lek gak ngerti tak takokno ngono. Tak lewat aku ae tak takokno. Masalahe awak dhewe iki membahas orang Jawa tok iku luas. Iya. Sangat luas, Mas. Yo gak hanya sekedar ini, sangat luas. Duduk bareng rembukan, ayo dikaji bareng-bareng. Sik diarani sik njawene ngorek. Gak terpaku oleh lah awak dhewe iku golek ilmu sampai pucuke bumi ya kan. Bahasa kan ngono. Iya. Tapi ojo lali ambek identitasmu. Iya, betul. Wong ditakoni modelnya kan ngono, tapi piye Mas yo zaman saiki ku arek iku mencari ilmu ku luas. Menganggap leluhur Jawa iki wis bodho. Wong bodho, wong kuno yo keliru. Wong teknologi zaman biyen wis hebat koyo ngono ya. Iya, bisa. Itu masuk akal Mas. Karena aku tuh pernah memikirkan seperti ini ya. Untuk masalah teknologi itu aku lari karena kan aku senang musik tapi gak iso main musik. Lah. Cuma pecinta. Nah, itu tak angen-angen, tak pikir-pikir itu seperti ini. Gitar itu kan dari kayu. Iya kan? Iya. Lah, orang Jawa itu bisa menciptakan suatu alat musik dari besi yang dinamakan apa? Gamelan gitu. Gamelan. Nah, itu kan di zaman dulu kan wong gawe besi. Ngetok pohon, motong pohon angel. Iya kan? Iya. Bengkokno kayu ku lho sulit, terlalu sulit. Kok iso sampai iso gawe besi ditekuk-tekuk. Nah, iya kan. Dan bunyinya sangat merdu. Lek kan gini Mas. Wong biyen niku tahu resonansi seberapa yang harus aku. Iku mampu pisan Mas. Contohnya sepele Mas ya, Wadi. Ono alat nang yo kok alat lah, alat musik maksudnya. Iya. Sing biasakan yang biasa dipergunakan pada orang Jawa Barat, pedalaman termasuk suku apa Mas? Daerah Jawa Barat itu loh. Oh, suku alat untuk ditiup dan dipantulkan itu loh. Apa sih? Harmonika. Bukan harmonika. Oh, bukan ya? Iku lo bisa mengusir hama. Loh, sampai sakmu dulu Mas. Hama. Iya, hama. Jadi biasanya untuk koyok ini orang nang sawai itu hanya bisa diusir dengan lentingan suara resonansi yang dikeluarkan dari alat musik iku Mas. Iku bisa Mas. Sampai sakmono Jawa. Sudah bisa bermain resonansi. Nah terus mari ngono ono ngomong bahwa Jawa iku ketertinggalan kuno. Piye terusan? Apa ya duwe dasar nek ngomong ngono.
piye terusan rek iki. Aku Terus ditakoki iki. Terus gak nguasno bahwa lek ditemukan candi yang di Jawa Barat itu lho Mas, Candi apa itu? Gunung Padang. Gunung terus, Padang. Terus diitung ngambek nang kono iku terus piye ceritane? Dasare apa wong Jawa iku kuno. Ngono. Iya. Ya ojo lah, mosok leluri awake dhewe digoblok-goblokno. Terus umpama sampean biyen ya ngomongno balik nang kembang maneh lho Mas. Iya. Umpama biyen sampean tanpa bahasa awak dhewe ngomongno klopo lak wit ngono tok wis. Iya, pohon. Wit apa iku? Pohon kelapa. Lho terus iku cilik-cilik kok apa? Ya wit. ya kelapa. Bahkan bisa kadang sampai mungkin ya kita nggak tahu ya. Bahkan kita mungkin sampai nggak tahu bahwa itu bisa dimakan. Nah, iya Mas. Ada air yang segar di dalamnya. Terus sampai ini, lah iku jek cilik paling ini tok Mas. Iku jek cilik iku. Lah lek wong Jawa iku sik pentil Ya aku mikirnya kurang nang ndi. Pikiran aku Mas. Oh iya. Aja pikiran aku lho. Lek diarani pentil kan berarti bibit sih. Oh bibit ya. Sing muncul arep dadi buah. Oh. Wong Jawa kan wis iso bedakno Mas. Lah lek wong Jawa kuno, bahasa wong Jawa ku lho. Bahasa wis kuno kalah mbek kono-kono. Lah wong kono iki belajar teko kene. Ya to? Lah iki iso bedakno pentil ambek buah. Oh, gurung mateng iku lho sik mentah. Bahasa kan. Oh iya. Lah ngomongno klopo wis iki lho ya wit klopo. Panganan pentil iku. Iki sik pentil umpama gak ono bahasa bluluk ya kan Mas, manggar. Lek angger ngomongno klopo wit klopo. Ya wis ya iku klopo panganan. Ya sik cilik dipangan yo gebres-gebres ae. Mangkane bahasa leluhur iku memang penting agar anak cucu awak dhewe iki termasuk Mas. Saya paham bahwa bahasa Jawa itu luas dan sangat tua memang. Iya sangat tua ya. Iya, kita ngomong pengertiannya luas dan tidak mistik. Bro dan Sista. Ini tidak mistik Mas ya? Iya, sangat janganlah. Pokoknya bicara mistik jangan merusak leluhurmu sendiri. Mistik itu ada kajiannya sendiri. Ngomong mistik iku awak dhewe gak ketok setan sampean ngomong setan. Lah iya. Saiki awak dhewe ngomong ini nang barate mlebu omah terus. Oh, nang kono lho awak dhewe duwe patung lho Mas. Sepawele nyimpen patung ya jarine. Wah, iku ana demite disimpen iki. Piye wong seni jarine ana demite. Lah wong awak dhewe lho gak ketok. Lah sampean lek ngomongno ketok demit, ketok setan nang patung. Ya tolong usirin sampean sing ketok. Karena aku gak ketok ngono lho ya. Iya Mas ya? Iya betul. Betul. Orang Jawa itu sangat logis. Jangan dianggap terlalu mistik. Sangat logis iku garis besar loh Mas. Sangat logis. Ya jangan dianggap mistik Mas. Iya, ono wong gambar-gambar lukis-lukisan jarine. Wah iki jelas iki ono hubungannya mbek demit iki. Terus piye mikire? Awak dhewe iki yo piye dadi ojo ngene lho Mas. Lah lek sing dilukis wonge. Lah wong dadi demit lah. Nah iya lah repot e. Dadi orang Jawa di hidup zaman sekarang iki serba salah Mas. Engko awak dhewe iki nyumet bukan dupa gawe wangi-wangian jare nekakno demit. Iki lho lamu iku sik ngale. Ya. Terus betul. Sumet rempah-rempah supaya awak iki sehat, menghirup udara asap dari rempah-rempah itu supaya sehat. Jare nekakno demit lah ya sale repot ya. Terus wong Jawa kon meneng ae gak lapo-lapo ngono. Terus liyane kon umek. Tapi kalau di luar orang Jawa mengeluarkan koyo aroma terapi, itu terus apa bedanya awak dhewe nyumet aromaterapi di rumah hanya penampilan saja. Iya benar saja beda ya sini ya. Piye karepe iki piye terusan lah ya serba salah sih karepmu piye wong. Ya iya lho Mas. Diarani mistik ae. Lek diarani nelongso kok gak nelongso malah kudu guyu Mas tadi Jawa. Lho iya iki karepe piye iki? Kok lucu malen. Zaman sekarang kok malah lucu ngene iki piye? Ya kan ono lagune Mas, jamane edan. Lah iya. Iki sing edan iki sapa? Sing edan iki sapa?
Alah. Tapi ya apa ya Mas ya memang anjene diarani perkembangan zaman iki lek awan dhewe gak hati-hati memang ya keblosok Mas. Iya, iya, iya. Makane wong biyen-biyen ngene sing hati-hati urip iku ya iki mungkin zaman saiki ngene sing hati-hati. Sing penting iku kon kudu ngerti iso bedakno lah perkembangan zaman iki awan dhewe kudu iso bedakno iki di sisi positif iki di sisi negatif iso belajar lah. Sing penting itu jangan lupa dengan jati diri awake dhewe wong Jawa. Maksudnya jangan lupa jati diriku kon niku tetep ngerti sing nduk lakoni, sing nduk lakukan. Iya, iya, betul. Iya, betul ya, sama juga ngomong jangan motong pring di tanggal 15. Loh, itu menurutku sendiri itu kalau kita ditelaah Mas ya, kita berpikir secara logika, orang zaman dulu itu tahu di tanggal 15 berarti kan untuk kecerdasan mengingat. Kecerdasan mengingatnya luar biasa. Ilmu ning Jawa iku titen Mas. Titen itu apa? Ya titen iku maksudnya iku sampean ngene. Oh, tak eling-eling iki tanggal 15. Oh iya, aku lek ngetok iku mesti dipangan rayap gak tahan lama. Iku biasanya dicatat Mas. Makanya dikumpulkan catatan-catatan itu, makanya ono tulisannya pribon. Bukan apa-apa terus iki lahir ke iki lahir iki. Wong iku kan duwe karakter dhewe-dhewe sih. Ojo sampai berlawanan. Engko akhirnya gak rukun iku lho Mas. Iku asine berangkat belajar iku dari ilmu titen. Ojo dianggap ngene. Wah aku iku sing penting wak seneng ini. Iya. Ya, arek saiki lak ngono, Mas. Wong tuwa malah ya pedhot lah, Mas. Pedhot. Tidak mengarahkan sampean-sampean iki aku kudu tanggal iki ojo lah. Semua itu bisa dikomunikasikan, bisa dirembuk. Iya, Mas. Zaman saiki kan yo menyepelekan iki dino. Iya, karena kan memang keterbatasan ilmu tentang itu Mas. Iya, memang perkembangan zaman. Iya. Lek arek saiki ngomong zaman now iki lho. Yo orang Jawa sendiri memaklumi Mas. Aku dhewe yo paling yo tak lekai apa. Ngandani ku yo di gak mungkin kan. Kon niku yo ojo saklek-saklek menek jale. Iku sing diarani mengerti Mas. Tahu di mana kamu berdiri. Tahu kamu di mana kamu berada. Berada iku. Dadi sing dihadapi wong-wong koyo ngono iku ya awak dhewe iso nrimo tapi dikandani titik-titik. Ya karena mereka tidak tahu. Terus kengkeng kae yo kabeh terserah. Di sembarang kan yo dilakoni dhewe. Terus tidak iki kon niku dhisik kuwasa jare kan. Iya, biasanya seperti itu. Ayo susah sih masalah iki. Bukan dhisik kuwasa ojo bahasamu iki ikut nyabdo padha ambek engko awakmu dadi koyo ngene. Janganlah terlalu jauh berpikiran itu. Semua itu bisa dilogika. Iya. Wis iki gak iso dilogika piye wong sampai sing nyiptakno bahasa terus awak dhewe kongon mikir lucu sih. Wong sampai no sing nyiptakno logika apa gaib-gaib dhewe terus aku kongon menyelesaikan. Yo sampean pikir dhewe ya kan ya. Ya padha mbek iku mang lho Mas. Ketok patung mancep nang omah jarine mistik. Lah iku ono demite. Lho kan sampean sing nyiptakan. Lah aku lho hanya sekedar masang patung untuk seni gawe tenger dan seni. Terus sampean ngomong ono setane. Lah iki setane sing ngendi? Setane sing ngendi ngono ya. Iya betul. Ini bingung men. Ono setan sing ngendi wong lek mulai zaman dal sampean ya patung ya wis iku. Iya. Iki keagungan orang-orang yang mempunyai seni seperti itu. Iya. Lah ngono ya seni patung ya tersinggung lek dilok ngono Mas. Darane ngono logis saya wong iki seni rupa diarani ya Mas. Lah iya, itu ada kuliahnya, Bro. Ya. Ada ilmunya. Ojo dianggap goib bae. Sopo sing goib saiki? Iki sing gaib sing ngendi? Bukan tidak percaya gaib, Pak. Di tetangga kita, di sebelah kita itu juga ada dimensi yang lainnya. Terus ya bahasa kan ngene jarene. Sing kuwasa ku nyiptakno ku ewonan. Di bumi tidak hanya kita. Janganlah kita itu hidup
sama-sama iku ciptaan hidup berdampingan. Iya, betul betul betul, betul. Ya wis ya wis wis. Ya pikiran awak dhewe nang ranah manusia saja lah. Iya, ranah manusia saja, Bro. Awak dhewe dadi manusia gurung karuan kena. Dah iya. Wis mikir sing lainnya. Wis Jawa dapean iki. Lah kok harus Mas ya. Ya iyalah. Seperti itu wis Jawa dapean iki. Ibumu iku lho masak, gak boleh wangi. Heeh. Wis mbok nang kawon. Terus anak ya ben nang latar lah yo gak pantes yo gak Jawa belas arek iki. Tuh. Ibumu nang ngene pawon, anake HP-an. TikTok-an. Ya gak apa-apa lek TikTok-an positif Mas ya. Ya, positif. Ojo aneh-aneh maksudnya, ojo aneh-aneh, jangan berpikiran yang negatif. Jadi Jawa itu jangan melulu tentang gaib, jangan melulu tentang apa namanya mistik. Meskipun gambaran nih Jawa-Jawa yang sekarang aku ki sering nonton bioskop Mas. Tak ceritani iki, ceritane ngene. Ada ceritanya. Aku ki sering nonton bioskop. Sebelum ketemu jenengan itu selalu digambarkan orang Jawa itu seperti ya pakaiannya selalu kan ya. Orang Jawa itu selalu pakaiannya identik. Iya, surjan ya. Surjan dengan belangkon wong yo ngapunten nggih gak sepiro soge. Lah ngoten nah. Terus pekerjaannya dukun apa maneh. Jelas sih golek wong Jawa iku ngono iku. Iya, memang yo piye ya Mas. Mungkin wis terlalu bukan terlalu parah. Saya tidak pernah menyalahkan siapa-siapa. Ya mungkin perkembangan zaman ya Mas. Ya. Padahal lek dicuplik dari bahasa dukun itu tinggi sebenarnya Mas. Loh, seorang raja iki ngomongno zaman biyen. Ya, zaman biyen aja sama saiki ya. Aku bercerita bukan keminter ya enggak. Iya. Bukan keminter ndak. Kok minter iku ngare. Iya, ngare biasa saja lah. Wah, dhewe sih sinau. Dukun niku istilahku kastahe tinggi Mas dukun itu, dan itu masih dilakukan dan dilestarikan di daerah Bromo Mas. Tahu Bromo kan? Gunung Bromo. Sampeyan pacet tok ae iku. Iya. Sing cidek iku. Di Gunung Bromo itu ya? Iya, di sekitar situ masih sangat dilestarikan. Dukun iku lek era zaman dulu Mas. Ibaratnya kerajaan kalau mau nyerang. Iya. Iku yo konsultasi nambah dukun Mas. Kamu itu harus menyerang dari sini. Taktik itu sebelum diterima mandat itu di pasukan perang termasuk panglima, iku konsultasi nang dukune. Dukun iku Mas. Lah kok saiki zaman dukun itu identik ambek pengasihan. Iya. Identik negatif loh Mas. Iya. Tukang santet. Lah akeh-akeh nang ngene film aku ndelok ngono Mas. Iya Mas. Terus wong Jawa iki piye kok bukan aku ngomongno sih kok terlalu rendah ya wong dukun niku. Padahal zaman dulu kok bisa dikatakan setara dengan raja loh Mas. Raja kono jok budal saiki meniai lho nurut ambek dukun. Lho iya Mas. Raja itu. Lho iya Mas. Lho boleh lah mencari jenengan lek kepingin bukti. Cari referensi di mana. Oh. Saya siap sebagai anu. Iya. Silakan. Loh, iya. Silakan jenengan mencari. Kalau sampean mencari referensi, saya tujukan di Bromo, di perkampungan situ. Tuh, guys, di Bromo Mas. Di Bromo, iya. Itu yang masih kental ya, iya, masih kental ya. Menjaga adat. Oh, berarti ya memang gak masuk akal juga sih. Dukun dari yang dibicarakan jenengan kan dia itu sebelum panglima perang berangkat konsultasi ke dukun. Raja pun konsultasi ke dukun. Berarti kan dukun ini kita ngomong sekarang Mas ya. Seperti ahli. Dukun ahli. Panglima ahli strategi ya kan? Apa? Ahli termasuk apa? Ahli bukan ahli strategi apa Mas? Istilahnya dalam kasana iki ngene carine wong-wong Mas. Iya. Tak ngerti sak gurunge winara. Kan ya? Apa itu? Ngerti sak gurunge ero. Iki kok mesti kon liwat kene, iki kok kalah kon. Kalah strategi. Nah, makane diarani dukun kan ya wong iku wis duwe kelebihan niku maksudnya ini Mas. Dia tahu dan cerdas. Karena kesadarannya. Nah. Oh, oke. Ya, masuk akal sih lah aku bilang
Jawa itu masuk akal sekali ya. Dari perbincangan kita mulai dari kemarin, beberapa video yang sudah kita buat gitu. Terus banyaknya anak muda juga mulai tertarik dengan Jawa ya banyak kita. Kalau pengamatan saya banyak sebenarnya tertarik dengan apa sih Jawa itu. Iya, aku iki dadi wong Jawa kudu sing yo apa? Nah, mosok iki kudu udeng-udengan. Mosok kudu blangkonan. Mosok aku kudu klambian Jawa. Mboten le. Ngerti yo. Kudu iso bedakno. Iki kancamu, iki bapakmu, iki wong tuamu, iki pacarmu. Wah, zaman saiki wis wolak-walik lho, Mas. Iya, ngomong nambek lho, patuh ambek pacare daripada ambek ibuke. Iya toh? Lho iki kelakone sapa iki? Kelakone sapa iki? Oh yes, piye lah sanjene jeneng mangkane kadang-kadang iku piye terus aku kudu belajar nang sapa iki kan ngono. Aku kudu takon nang sapa, Jawa ku piye. Ya bisa disimak di channel Linggayoni Mas ya. Iya, karena kan gini Mas. Karena aku dhewe ku sampean cerita ngene-ngene malah aku tertarik karena visi misiku dhewe ku iya yo arek-arek sampe karena iku mang lho Mas. Gak tega nonton arek iki saiki ku koyo ngono. Wis bukan salah karan ya. Ya mungkin gak tahu lah. Pengetahuan Jawa itu tidak tahu. Oh, oke. Ya udah, untuk itu berarti Jawa itu kembali lagi kita tuh Jawa itu tahu busana yang dipakai itu bebas mengikuti zaman, tapi jangan sampai lupa jati dirinya. Sing penting iku sopan, Sing penting ku sopan, gitu. Baju niku sopan. Oke, gitu. Oke, nanti sangat banyak ya kalau kita sangat banyak kan mungkin kita akan lanjutkan lagi di pertemuan berikutnya. Iya Mas, wis ngantuk Wis ngantuk guys. Iya, wong Jawa kok melek dhewe kon. Lek ada apa-apa itu pasti ya. Oh, mosok rek tanggane ono apa iku ketika melekan ya sungkan ngene ya. Besok kerja ini. Iya, kita sambung ngerti di pertemuan selanjutnya. Oke. Terima kasih Mas Arya Bumi atas waktunya kita sinau bareng gini. Jatuhnya nggak ada guru, nggak ada murid. Oke. Terima kasih Rahayu sagung mati.